Balik. Oh, Balik. sampean ki ora ngerti. Anjen wis tuwek. Iki ning wilayah ndi sampean ngerti apa ora? Sampean ngerti apa ora iki wilayah ndi? Jawa Timur. Rungokno. Paham ora sampean iki? Wis tuwek bareng kok rumangsaku, enggak isin ngono iki sampean. Sunatine. Aja. Sampean ora ora? Lungguh wae. Manut to. Sampean wong ndi? Kok rumangsaku kok kok iso dipasrah-pasrahane itu ndak boleh. Roh ora Ya roh. Diancuk iki. Kok nesu? Kaget aku. Kok nesu? Kaget Sampeyan aku. ngerti apa ora Tedek? Ngene lho, Mbah. Maksude kalau sampean tuh di tengah panggung jangan pakai yang seperti itu. Nah, paham enggak? Paham apa mboten? Paham. Jenengan paham napa mboten? Paham kan? Paham. Kang halus. Halus. Banyuwangi enggak iso halus, Mas. Isone ya kasar ngene iki. Ngono. Ngene iki perlu cinta lagi ngoten to? Nggih. Nggih napa mboten? Aku ewang ana toron. Tolong toron. Oh gak krungu to. Piye? Aja banter-banter. Oh halus. Iki jantunge mak deg. Engko nek macet kowe lho sing ditangkap. Nggih. Berarti halus nggih. Halus. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Terus pilih Kurang Kanjeng Ibu. kurang halus iki. Kanjeng Ibu, mbok bilih kula lepat wonten panjenengan menika. Kula dipangapunten Kanjeng Ibu. Ya tak tampa. Pangestu kowe tampan ana. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten dada lumuntur wonten weteng damel ngicalaken penyakit diare Kanjeng Ibu. Kanjeng Jane apa kok iso teko Mugi terus dadosaken jimat. Lho. piye Napa nyapa? Kanjeng Ibu? Sikilku nang ndi? Lho. Lah ceritane piye to? Sikil. Kowe nggo sikile Ora. Mbok dagelan cek Ora, nom-nom. sumpah. Mbok sing tumindak apik munggah panggung sikile ilang sitok. Boten Ya, sakmono iku lho, ya lho, kok kare mau neng Mau loro. Mau kare sitok. Mau ning ndi? Maune piye? Ana ngene lho. Terus mari Lah ngono. terus kok iso ilang? Terus lungguh. Monggo. Terus sampean muni piye? Lho sikil kendi? Maklum. Wong tuweke balik cilik neh. Iki cek lucu-lucune. Mboten Ya pareng. sikil ngoten niku. dikempit dhewe kok ndelok balekno. Balekno sikilmu. Sikilku ndi? Sikil kendi? Lah kena yo jek loro sing tak cilik. Gak enek kukune. Sampeyan. Sikile ilang sitok. Jek loro tengah gak enek kukune. Tok tuling tak. Iki arep apa neh? Lungguh ibune. Aku dadi apa, Kang? Iki ana bocah loro sing marak sowan. Romo. Ana maling. Rama ya dicangkepi. Pripun? Rama Raden Mas Haji Muhammad Sakirun Surya Widakdo. Kalian menika Kanjeng Ibu Dewi Grahana. nggih. Kanjeng Ibu Dewi Dewi Grahana. Grahana. Iya. Kok grahana sih? apa? Bet kuwedi. grahana. Apa? Grahana kira sing anu Seringe. Srengenge gitu. Sampeyan njaluk apa? Jaluk sapa? Sing rada padang. Kunti. Kunti. Lanak. Nggih. Kuntilanak biadok kuwi kuntilanak. Maksudnya sing piye to jenenge sapa? Cangkemmu bae. Cangkemmu sing Lah penak. pripun to, Pak? Kok samolene kunti. Sapa Lah, jenenge? lengkap Sapa jenenge? komplit. Iki kok. Kowe aja sembarangan karo aku. Kowe tak kandhani. Dudu kuntilanak iki ra. Lah kudune Kunti. napa? Kunti kuwi jenenge isih perawan ngerti ra? Hah? Aduh. Wong Aduh. nesu kok iso nyanyi. Rama Surya Widakdo. Iya. Pulau Natap Tower. Iya. Wonten tower nyenot. Kuwi ora tower. Napa menika? Sinyale HP cilik. Kanjeng Ibu, Ya piye nak? Piye? paring asma sinten mbok pilih pilepangan menika? Remboke dhewe kok lali lho. Iki wong liya. Oh wong liya. Iki ceritane kowe iki mara ning nggonku arep nglamar anak. Oke. Iki. Bu, Halo. kok halo kuwi to toprak halo. Kartu toprak kok Lali, halo. Lali. Lali.
Kula nuwun Ibu. Ibu, menika bareng asma sinten mbok bilih? Mau wis matur. Sinten? Iki Ibu Dewi Kunti Lambang Sari Lemak daging kayu legi colok kecap crot. Kanjeng Ibu crot. Apa dipok cerita aku. Lah apa? Aku cerita. kowe arep nglamar anakku. Inji. Inji. Timbalono anakmu. Kula. Anakku ana loro. Lah niki kula kalihan. Lah iya. Kula badhe nglamar niki. Engko pilihan. Nggih. Sing tak tokne sitok sik. Ingkang aran Lucy Brahman. Lah iki ibuke Tesi Limosin. Nggih. Luwih gedhi. Dadi padha ngletongi Tongi. Keluarga tletong bahagia. Iya, telek. Bareng ngomong telek kuwi lho langsung ambune padha. Celuk. cah putrane Timbalono. Dewi Sangkrah. Sakrah sapa? Kok iso lakon sawung galing iki lho. Lakon iku iso sawung galing iki lho. Dewi Sangkrah ki mboke sewing galing. Iya. Rumidi. Hei, Lucy. Lucy. karo anake dhewe lali. Lucy. Silus. Kula wonten dawuh Bu Kursi kurang sitok. Kursi. Wafa Alif ini nduk. Kowe nang sandingipun Rama sik golekne kursi sik. Mesake bokong. Barene. Wis kowe lungguh. Tak kon lungguh. Menika sinten Rama? Iki putraku. Niki putra panjenengan. Iya. Kalih niki. Niki putra Niki putra panjenengan. Iya, halah-halah. Kok saya gak percaya to ya jancu. Menika saestu. Putra panjenengan. Anakku. Menika ingkang barep menika. Barep Kalih loro wonten adipun. enek. Menika putra panjenengan saestu. Ibu. Kok ayu mati sering apa kok mbok pateni iki lho. Gumun ngono lho kok. Ya gumun-gumun ning aja ngeget-ngegeti. Iki biyen pas lahir iki Nggih. bobot. Nggih. Bobot sepuh lahir barengi lahire Lucy enek bledek. Ibu Ibu disamber bledek. Iya sing disamber iki. Mulane rupane kok lho. Ngapa? Lah napa ngomongke bledek kok sampean terus Apa? Lucy Si. delengen pirsanono. Wah, Mbah kok Kaya buah melon nggih leres. seger Menika buah melon. maesan. Masan. Ya buah lah. Masa aku halah kok nelongso mentau uripku dan aku pegaten Don. Kembalikan aku pada orang tuaku. Wong tuamu wis mati kabeh lho. Mbok kon balekne kuburan kok rumah saku. Kon balekne. kabeh kok sia-sia karo ibuku. Iki jaman dadi rol ning sadon ngono kuwi. Alah. Masamu Pak Ratno melu sowan rono kok. Masa? Pak Dewan. Ibu Dewan iki kenale kan nembe-nembe iki. sadurunge karo kuwi. Saya tak keluargane sampean iso teko kono ya. Mosok Kang Ratno ya doyan kok ngene. Bayar we. Bayar. Bolak-balik wayangan sing ditanggap dagelan murah-murah aku gak tau. Sesuk tak omong ya sana. Iki lho larang. Nggih. Mok Ibu. Alus Aku ki nyeluk. 85 lho. Iya apa? Nuwun sewu. syukur. Nuwun sewu. Syukur. Menika asli pundi? Lah kok madhep teng wingking ngetokne gas air mata crot. Sampeyan jebake apa? Ngono bareng nyanding aku jan koyo bathak. Syukur. Ngajar. Wong iki Jenengku percel celok pret jarene. Wong ki nang toprak humor, nang Sri Mulat kondange ya ngono kuwi prat-prat sak nggon-ngono. Tapi mboten napa-napa trek niku kualat kalih kula. Kualat apa? Lah gene kula sing dintuti. Bareng joget nyun sewu Bapak Ibu. Entang. Le, ambune kok kandang pitik. Bae
Ndi lho? Iya ning kono nek kandang pitik nyon sewu bapak ibu langsung bret. Lah kula nggih mendem. Jare seneng diwalesne ibumu. Kowe rak rong-roh to. Nggih. Lungguh nduk, Lus. Nggih. Iki Mungkin brot meleh. Lah. kok mok gesangne lho. Tanganmu Ombok mok gesangne. Mana wong lungguh dingenek. Tuwek nasar ene. Golek kesempatan. Kok iso lusi arep lungguh dikek kono. Untung ora protol tanganmu. Nggih mboten napa-napa wong Wong kok- anake dhewe kok. Anake dhewe apa wong dingenek-ngenekne kok. Lusi kaya guyu keri ketoke. Keri. Alah nggih napa lho napa nggih tak pun tasik saged. Nganggo mik. Nyek, ngece. Coba apa? Lah, Napa tak sik saged. Lho piye to? Lha iki Kadang-kadang. Aku pengen ping 5. Napa? Ngapa ta? kena upnamno lho. Ping 5. Oh, alah opname dipamerne ning kene. Lho, iki Rumah piye? sakit. Anakku ngger cak kekarone. Nggih. Nadyan to aku rung tepung karo kowe iki sekti mandraguna. Kok saged ngoten Rama? Nek mung lusi nyepelek nih napa tasik saged. Inji. Duwe senjata ampuh. Napa menika? Nek kira-kira ngisor ki ora ngatasi. Kowe Lajeng. ngerti? Sawangan. Sing mlebu ki iki. Aduh. Gelungan kok ambune tinggi. Kang menika ya bubu. Lah bubu dengkulmu. Iki ngono tung sahur. Iki labu siap. Nyapa? Pripun? Kena keleke kering. Kena gelungane dhewe kok keri. Rumangsaku. Nggih. Iki Pripun Iki niku? napa pripun? Wah, kuwale. Kuwale lho, Dik. kaya helikopter. Kuwale lho, Dik. Wale. Nah, yo lho. Ngono. Sing diwalik sing apik lho. Lah ampun. Nah, neplek. Ora satu lho ki. Ora cari bantu. Ya. Sing Aku lah- nyanyel yuk, sing nyanyel. Mandiri bang. Ora cari bantu. Kaya sing demek iki lho. Sapa? Kaya setrika. Ora sangguyu. Kok kaya Pak Lampir. Menika ibu jenengan kok iso mak lampir Lah piye gumun masamu aku ya musibah lho lahir saka mbok kaya ngene iki. Dhisik kowe tak kandhani. Ije. Aku nglairke dhewek iki di luar kandungan. Lho kok sakit ngoten? Di luar kandungan. Di luar kandungan. Aku nang kene dhek lair nang kono. Dadi mencotot. Dadi anu Lucy iki kak lahire kecer. Kowe rak rung-ruh keistimewaane to. Napa menika Rama? Ya najan. Lho piye yo blengah-blengah kaya Lucy iki. Oh. Wajahe. Ngoten nggih. Heeh. Kanjeng Ibu menika. Lah kok tandur ning sawah. Kak tak penging raine disogrok kombi. Oh. Kesogrok kok. Senyum halus. Madhep peno. Nggih. Lah niki saestu. Senyum ibuke. Senyume. Pun, mau? Piye? Menika putra panjenengan to? Sing barep Pun niki kalih adik kula mawon. kowe milih sing luwih ayu. Nggih. Tasih wonten adike to? Sik. Mesti sing apik iki. Kula tak kalih niki mboten. Ya. Timbali putraku nduk. Kene sowan kene. Duduk. Kursi tambah. Ae a. O a. Dua lolo. Menika lek Mbak Yune mawon saene kados ngeten, adine mesti luwih Wah, adike luwih apik, luwih ayu, luwih genes. Kowe kene. Iya anakku. Iya kayak Mbak Yune. Iya. Yo. Piye? Kleru kula. Rasane piye? Piye nganggo mic? Aduh, Rasane piye? tulung. Nyabok. Kok padha ya? Padha apane? Lucy Brahman. Lucy Brahman. Lah menika kok wonten sing bakul klopo to mriki sinten mriki?
Niku Bakul apa? klopo. Bakul apa? Jawab penduk. Menika sinten? Dibayar ki ngomong. Sampean aja ngenyek, sampean ngomong sapa? Mikir tambah Ngomong Mas aku sing sapa? enak kabeh. Bakul. Bakul klopo. Nggih. Ngenyek sampean karo Nggih. aku. Kok kados kiri. Menika turunan Segawon. Nggih. Ya ta, demenmu ki lho wanita Rainaga. Wong jak omong kok ndelok ser kaya ula. Kula adipun. Iki kabeh ngono Lucy Brahman. Nggih. Iki neng Ponorogo dasare ASN. Nggih. Iki bekase sadon. Nggih, nggih. Sing buke. Iki genggek pasar sayur. Oh, ketingale kok kula kelentu. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Piye nak? Menika putra ingkang nomor kalih menika. Loro nomor pira kowe? Lho, Karo anake dhewe kok Ya lali. nomor Iya iya. kalih to anu Kanjeng Ibu. Aku nomor 3. loh, iki piye to? Piye jenengan niku ibu kula nyapa kok nomor 3 lho. Aku mboke. Mboke sinten? Mboke tangga-tangga lho. Piye to kok gak penak. Aku kok mentol tak ulek nih sambel tembok kaya ngene. Ceritane niki Nek anake mentala, sampean. nek mentala muten nek wani. Dadi ngene lho. Wong aku pripun? mboke. Nggih. Pripun, Kira pripun? Bapake. Nggih. Terus Terus anake anake nek ndi? anake pecacer. Anake ya iki nomor 2. Siji. Siji. Siji loro kowe. Siji. Ah enak loro lah. Lah, wah anak kok Jadi, dinyang. Bapake iki sing nyetrum. Aku disetrum bapake terus Disetrum ngangge napa? disetrum aku terus mencotot apa aku cotot apa? Meteng. Peteng ngamin. Iya. Metu kula. Gak tentu. Lah terus Dengarane kok gak ya betul iki pertama ya. Metu kuwi pertama. Ya Om ya. Sing Kok om piye to? Bojomu kok sok om iki lho. Niki garwa jenengan kok Om. Kowe kene aku bingung aku. Wah, Ben ora kualik. wong genahne ngono angel men iki. Ya kok. kuwi mergo anak nomor panggonane siji lho, nomor loro lah ya wis to. Pokoke aku mboke. Ya. Iki anakku sampai siji. Iki bojone Bojone sampean. sampean, Piye to? Mbok. Kowe kene. Wah, lah ku ki bojomu. ngono ah goblok mentok. Aku awor iku malah goblok. Goblok kita. Tak sangka sing pekok ngono kuwi lho. Wes ayo. Ayo, Sampeyan sapa? Sapa? aku bapake. Lah, Alah, alah, aku mboke. Mboke. Ya, mboke. kula sinten? Jumila. Loh, Lucy. Kula niku yogane jenengan. Iya. Sing nomor. Yang nomor siji. Ya. Nah. Iki Terus Kula. Heeh. Delok nomor pinten? Loro lah. Apa jalan nomor siji? Loh. Piye to jajane? wis nomor loro. Loro lho. Loro. Nomor kalih kula. Loro kok Nggih. kalih. Lho, lah nggih, kalih niku loro. Alah, pinter apa? Sapa kowe karo aku? Nomor loro kowe. Lah nggih, loro niku kalih. Lah iya, nguruki lho. Loh, piye to iki wong iki? Sampean setrum lho iki. Kita angel-angel jak omongan. Sampean ning ndi? Tunggu. Tak pacul lisanmu. Kok rumangsaku. Iki anak nomor siji. Nggih, pun. Iki anak nomor loro. Nggih. Saking padha ayune, aku ki bingung nengeri. Anakku sing nomor siji ndi, nomor loro bingung. Akhirnya aku gawe cara. Carane pripun? Tak gawe ngene iki ben padha. Ngono. Ngono. Tak gawe padha. Ngono. Akhirnya jenengan mboten bingung. Gak bingung. Antarane anak nomor tunggal, nomor kalih, kali ibuke. Ibu. Pak mudun ndi? Kok iso malah nggo nyetir iku. Ibuke Lus kaya ngene. nggih. Cantik alus, 85 umure cek sehat. Lah iki. Iki sing nomor Aja. loro. Aja piye Ngono. sampean. Piye ta nyapa? Iki grupku. Lah iki anak-anakku dhewe ibuke cantik. Anak ini, Mas. Anake. Kok sampean Ngono tak go nengeri iki sing ndi Nggih. sing buke karo ra. Nggih. Iki ngono. Nyapa awakmu gak trimo kuwi lho. Halus. Ampun. Aja. Iki kok mentol karo rumah saku sampe mbok kenekne karo rumah saku. Aku ra sida dadi anakmu. Mbok,
Mosok arep di Enake yo iki kudu Kene karo aku kene. sing sabar, sing sabar. Kene karo aku. Lungguh, Nduk. Sing awakmu sabar. kene apa iku? Aku ngendi. Lungguh, lah iki engko kowe tak tes. Nggih. Kowe iso dadi mantuku nek nyanyimu apik. Oh, nggih. Engko iki senengane karo kere. Karaoke. Nembang dhewe kuwi. Karaoke. Iki kok dienggo barang ki ben apa? Karaoke. Kowe kok kuwenek apes terus ning kono kowe. Aku mau wis mau lho dadi anake kono. Remuk aku. Sekete awakmu dadi anake keluarga kono. Alah wis ora aku mending dadi anake CEO ae. Wah, CEO. Teko drama Cina bareng lo nyapo ngono Mas. Dari grup Laguna COO. Saged mo. Kowe kudu iso nyanyi dhisik. Nggih. Iki kenalno anakku kenalno sik kan rong enek sing sopan no enek tamu ki yo lungguh. Nggih. Ngono. Kowe aja biayaan sing Kowe- wedok nyak-nyakan. Tak pek mantu. Nggih. Dadi mantune Tasi karo Kirun. Nggih. Wis to. Mesti. Kere ra timbane gak karo tak kowe. Aku malu nyapo manut lungguh iki lho. Timbane gak karo tak mangke nuwun sewu. Kula tak ngampil nuwun sewu peloke Mas. Jenenge sapa? Gawe jenenge? dulungane iki kowe. Wis to Alek ben leren sik. Ya. Wong kengko karek Sri Kandi terus perang. Mboke. Apa? Isa. Kaya cek iso. Delok balen. Mboke. Wangsul. Apa intan? Lho ku lagu apa kowe iki lho? Beda lagu kuwi. Mendem wedokan iku, Mbok. Kok iso malah apa inte, apa Beda inte. lagu, Pak De. Iya. Baleno. Lah ya mboke. Apa intan? Beda. Kuwi beda, lagune beda. Karo wae sapa? Nek sing ngomong inta iki kae misale Hmm. anu Lucy kok sampe lah Lus. Apa to Kowe iki nyeluk rene. Iya padhe. ketularan pendok. Aku suwi-suwi anu gak gemes aku Pak Di. Niki ne ucul, Mbok. Sabar. Kula benake, Mbok, Mbok. Hei. Tak benake iki lho. Kuwi mau munyer-munyer malah mumet. Geblak. Iki wong adek gloyoran. Ngadeg benake. gloyoran kok. Kula benake nggih. Lho, kleru. Lho, malah nggo pempes. Kaya jaranan kok. Lah, ya ngono dikono. Ngono ngentekne. Aku Lus, Wonten dawuh. Nduk, Napa? kesel lho Cil. Kok kaya kesel Napa? nyapa? Lah penak penane penak. Alah, bentino ditake Indomaret, Alfamaret. Lah nyapa? Utang softtek 2 kerdus. Masa ya sik ngangge iki lho. Ora mungkin. Mayare dienggo kemul. Aku Sik jaluk to balen iki lho. mboke. Yo, tak tampa le. Iki lho apa kok Mas? Iki dudu ngaturake. Kowe mau nek. Mboke. Gak kleru. Apa intek? Kowe merak ngono Iya to. to. Sing bener ki apa intek ki nek lagu sampe intek. Kok sampe dalah. Apa itu? Kowe iki meneh kok sampe. Sampai. Sing nandur aku ya. Quintet ya Apaan? Quintet. Salah menang. Loh. Sing salah kuwi sampean. Iki nek iso baleno ning Indomaret ae timbangane. Masa aku salah terus sih? Benci aku. Aku njaluk dirabekne. Iya. Jawab kok. Sampean iki panjenengan iki nyauri. Nesu aku sih. Pak De, kene bar Pakde blathomu. Wis Pak Dik. Kowe ket mau ora tau ngomong ki sithik. Lah piye lho? Pisan Pakde. Lah sampean Pak De apa, Mbok? Mbah Kong. Langsung semaur. Lenggah, Mbok, lenggah. Aku njaluk dirabekne karo anakmu. Apa enak lho. Wong jenenge wong wedok dandan kaya Lucy. Bihane iki ya apik kaya anak kowe. Lah kuwi lho.
Wong kebayano kaos polisi sing dienggo. Polisi meneh. Ron. Kowe nek ngomong polisi pisan kes aku gak mbok bayar gak apa-apa kok. Tenan PN bayar aku. Untung. Kuwi lho beamu. Wis karo kene, karo kene, karo kene. Gawe nduk, mbok nduk. Karo sapa Ora aku lho Mas, ora. Aku njaluk apik. Karo sok jal-jal. Karo sapa Apik suara. Lucy ra mengoy cangkeme. Lah kok aku sampean aduh Sing dijaluk ki Lucy ora cangkemmu. Sing Ndasmu pecah dino. sing penting ana nyawane. Yen pancen sing penting ana nyawane ya le. Iki karo batang iki wae. Lah jere nek nyawane Ketuweken. tuwek ra apa-apa Aku ora sudi karo kowe. Oh.